Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah wa syukurillah wassalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Muhammad ibn Abdillah Miftahi babi rahmatillah adada ma fi ilmillah salatan wa salaman daimaini bidawami mulkillah wa qul la hawla wa la quwwata illa billah subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'du. Tsumma qala al-musannif rahimahullah wa nafa'ana bi ulumihi fid dharain amin ya rabbal alamin. Fa idza tajalla mongko ing dalem nalikane pertelo lahu keduwe ngabet apa tauhidul fiqli nyuwijekaken pendamelan lillahi keduwe Gusti Allah kharaja mongko metu sapa abet kasfan ing kasaf utawa kebuka wa yaqinan lan ing yakin an syuhudi kaunil fiqli saking nekseni anane pendamelan lalu kedua Gusti Allah wa kharaja lan metu sapa bihi abet aidon alim-alim padha karo kharaja kasfan wa yaqinan antola bisawabi saking murih ganjaran alaihi ing atase abad wa anil kibri lan ando saking gumedhe wal ujbi lan ujub maria ilan riya wa dakhala lan mlebu sapa abad fi qadha'il ikhlasi ing dalem katetepane ikhlas al kamili kang sempurna faham mongko pahamo sapa sira. Kasipun bahas ikhlas. Bilih ikhlas menika wonten jeneng ikhlasul kamil, ikhlas ingkang sempurna. Bilih ikhlas ingkang sempurna menika boten saged dipun perboleh kecuali kanthi zikir. Lan tegesipun nalika menungso menika sampun ketungkul dhateng zikir ingkang zikir menika nyuwijekaken dhateng pendamelane Gusti Allah, nyuwijekaken dhateng kratonipun utawa kekuasaanipun Gusti Allah, lan nyuwijekaken dhateng wujudipun Gusti Allah, mongko wong niku bakal ketara, bakal ningali tauhide utawa wujude Gusti Allah lan ya uga saged ngilangi rasa mujub, rasa gumedhe, rasa riya. Lah menika sing jeneng ikhlas ingkang sampurna. Artosipun nalika tiyang menika ampun nindakaken pendamelan, sampun nglampahi pendamelan napa kemawon niku nek mboten disertani kalian zikir niku kadang-kadang metu rasa mujube, metu rasa gumedene, medal rasa riyae. Contone ngenjik kas mulut ya, mulut niki mangke wonten urunane ana sing kok urunan RT, tambah maning kondangan, tambah maning mangke delok sedulure sing ngatamke pinten nyangoni, tambah maning Agustusan. Nah niku nek boten dikanteni kanthi zikir niku biasane cok metu rasa gumedene. Agustusan misale urune 50.000, urune 20.000 teng lingkungan Pak RT naliki terus urunan 20.000. Akhire ya alhamdulillah nyong bisa urun 20.000. Niku nyong bisa urun raketan nyong kedangkrak-dangkrak tak rewangi kaya ngene nyong bisa urun 20.000. Niku nek mboten dikanteni kalian zikir kadang-kadang yo dadi riya, raketan riya teng awakipun piyambak. Raketan riyake teng awake piyambak.
Semanten ugi tenggane zikir. Walah iki karang kebutuhane kira-kira akeh banget nyong kerjane tak mempeng. Di samping kerjane tak mempeng, le maca selawat tak tambahi. Le salat duha tak akehi. Le tahajudan tak mempengi. Doyo-doyo ben iso nyukupi sumban surunge. Dilalah kersane ngalah, akhiripun kebetahanipun menika dipun cekapi. Kebutuhan dipun cekapi dan akhirnya mergo nyong wingi sholat duha, akhirnya urunan kabeh urunan tak uruni kabeh nyeket misalnya kabeh tak nyeket sing pataman yo tak sangoni kabeh mulut ya lho gawe besek api kaya-kaya rezekine menika temurun mergo sholat duha. Padahal asline Gusti Allah ajeng maringi rezeki dhateng tiyang dhateng menungso niku mboten ningali saking mboten mresani saking salat duhanipun. Mboten mresani saking jenenge menungso gampangane. Wong Gusti Allah niku gadah sifat Ar-Rahman. Ar-Rahman niku kawelasane Gusti Allah maring menungso tengalan dunya. Artine napa? Mbuh sembayang mbuh ora, mbuh zikir mbuh ora, mbuh Islam mbuh ora. Bahkan mbuh manut mbuh malah nentang niku tetep direzekani kalih Gusti Allah.